Nyapa? Pertanggungjawabanmu ki piye? Lho, lah aku ya wis berbuat apa kok ya? Boh. Lho, nyuwun Pak, piye Sik. to? Mas Dalang. Dalem. Kurang ajar. Kok- Dagelan-dagelan. Seniman-seniman. Nggih. Seniman yang panggung iki dadi tata krama. Ngetengi Lucy. Lho. Lucy mbobot perkara kowe. Aduh. Tanggung jawab. Aduh piye ki? Aja macem-macem kowe. Lho. Tapuk lambemu. Menenge. Kula niki Metengi. Lho, Metengi kowe. Lho. Bah, Mlebu kula ki mboten meteng. Ayo teng ngono. Oh, Piye lho jane? Lah ora metenge. Aku ya dengar. kowe malah provokator. Sang kumbang wayang sang puja saling neng
kasih, matur nuwun. Yang pertama dan yang terutama, tepuk tangan untuk Golkar Solid Indonesia Maju. Nggih, Mak, nggih. Syukur kunjukna ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat iki tasakuran ingkang mapan ana ing ngalih Pilang Kenceng Madiun dalam rangka ya kuwi milad utawa HUT Partai Golkar yang ke-61. Ngono ya, Mak. Luwih dhisik nyibarate wong medhaya awake dhewe kula nuwun lan ngaturake panuwun ingkang tanpa upami dumateng piyayi ingkang sampun mawali-wali tresnani dumateng kula nenggih bapake piyayi Kabupaten Madiun nenggih pepunden kula Bapak Haji Hari Wuryanto SHMAK. Tepuk tangan kagem Pak Bupati. Iya. Sembah nuwun. Kaya mengkono ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng Ketua DPD Partai Golkar Jawa Timur nenggih pepunden kula Bapak Dr. Haji Ali Mufti SAG MSI sing wis marambah makaping-kaping pinanggih kelawan awake dhewe sak kanca. Iya. Wingi nalika ana ing Ponorogo gebyar budaya Mataraman panjenengane ya rawuh. Terus ana Jakarta neng DPP wingi Slipi ya rawuh. Nggih, sembah nuwun ingkang tanpa upami. Ora lali marang sang ketua panitia. Iya, ketua panitia. Bapak Pranaya Yuda Mahadika, Ketua Panitia HUT Partai Golkar Jawa Timur. Kaya mengkono kuwi. Ugi dumateng Bapak Mas Hudi selaku Ketua DPD Partai Golkar Kabupaten Madiun. Iya. Lan ugi pikantuk salam saking Bapak Sekjen Bapak Muhammad Sarmuji katur dumateng sedaya para pepunden-pepunden ingkang dalu menika kepareng nyengkuyung rawuh. Bener kaya mengkono. Ugi matur nuwun dumateng Pak Mujono sing biyen ya nate wayangan awake dhewe. Ya. Ugi dumateng Muspika Bapak Kepala Desa Ngale Pak Lilik. Wis kena nggih tamba kangen. Biyen nalika 8 taun kepungkur kene iki ya nggih wayangan isih bentuke lapangan ning saiki menjadi taman yang sangat indah seperti ini. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Desa Ngale. Ya. Slogan Golkar Solid Indonesia Maju bermakna dengan kekuatan solidaritas internal Golkar dapat menjadi motor penggerak untuk mewujudkan kemajuan dan kemakmuran bangsa Indonesia. Ngono. Maka persatuan dan kekuatan kader untuk berkarya dan memberikan manfaat nyata bagi seluruh masyarakat Indonesia itu yang dibutuhkan. Ya. Dan apabila kita menengok ke belakang khususnya di bidang seni budaya, embuh wayang, embuh ketoprak, embuh ludruk lan liya-liyane dulu nuwun sewu dari kacamata budaya nduk. Dulu Bapak Presiden Soeharto sering nimbali seniman dalang ke Istana Negara. Selain bersilaturahim, para dalang juga mendapat dukungan dan wejangan untuk mengembangkan wayang dan sebagai corong penerangan terhadap warga masyarakat. Dan pada waktu itu setiap instansi pemerintahan, kementerian selalu nanggap wayang, yang artinya di era Orde Baru wayang mengalami zaman keemasan dan kejayaan. Maka sangatlah tepat dalam rangka HUT Partai Golkar ini menggelar budaya wayang. Wayang adalah warisan leluhur. Wayang sudah mendapatkan penghargaan dari dunia. Wayang selalu menyampaikan pesan moral dan nilai luhur. Wayang masih mendarah daging di hati masyarakat Indonesia. Dengan pementasan wayang pada malam hari ini sebagai bukti bahwa
Partai Golkar selain ngayomi warga masyarakat juga sebagai promotor lestarinya budaya Indonesiano. Kaya ngono kuwi. Hebat, sangat luar biasa. Lah, mula minangka tandha tresna tumrap awake dhewe sak kanca Madangkara, aku digaweke lelagon karo Mbah Sukron Suwanda ning cakepane tak utak-atik dhewe ya kuwi Pangkur Golkar Solid. Pangkur Golkar Solid. Sing nembang sapa? Bawanipun kula nyuwun dumateng Ibu Sukesi Rahayu, sarjana seni, magister seni langkung rumiyin, mengko ndangdute digarap kur Golkar Solid. Kaya mangkono. Monggo Bu Sukesi Rahayu dipun aturaken. Mangemban amanah rakyat, tekad kuat bersinergi yang solid, menjunjung nilai luhur, mendorong pembangunan berbudaya bijak adil serta jujur. Partai Golkar milik kita, penjaga seni tradisi. Golkar Solid, penjaga seni tradisi, jati diri bangsa. Mengemban amanah rakyat, tekad kuat bersinergi yang solid, menjunjung nilai luhur, mendorong
sekali lagi tepuk tangan untuk Partai Golkar. Ya. Sembah nuwun ingkang tanpa upama. Mongko wingi jane ya ulang tahun Golkar neng DPD ya wis wayangan. Iya. Ning Pak Bupati ora marem yen ora wayangan dhewe. Ayo. Sembah nuwun Pak Hariwur kala wingi ingkang nglantaraken kula sowan wonten ing DPP Slipi Golkar mlika nggih panjenenganipun ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Ya. Sowan komplit Madangkara. Lan iki bintang tamune luar biasa. Mosok. Disepuhi karo abahe Haji Muhammad Sakirun. Ya. Ndagel ya entuk anggaran dhewe iki tera panggung sak konsumsine entuk dhewe. Ayo. Ayo. Panjenengane maestro serba bisa, multi talenta, ikon utawa kebanggaane piyayi Madiun. Wong Madiun kudu bangga duwe seniman kaya Abah Sakirun. Ya, ya. Dihormati. Samirah Cak Bagus ya. Kaya apa? Men Abah Kirun dan kawan-kawan ana Mbak Tesi barang. Oh, Tesi Rahayu. Tesi. Ayo. Kok Tesi Rahayu. Mas Kadir Sri Mulat barang ana. Ya, nggih wis diatur dhewe karo abahe. Monggo Cak, ya Cak. Samira omahe caruban didol murah ora kulaan dikapak-kapakno manut Samira omahe kebon sari yo Samira akeh Nyuwun tepuk tangan kagem Abah Kirun. Wah, dan ambak wis yuswa parantine semangate luar biasa kaya ngono. Jarine sapa? Lho, buktine nggih mboten keringetan, mboten menggeh-menggeh ngoten kok.
Aku kowe sing lungguh. Kowe ora ngerti nek iki asam urat. Ya jenengan iki dagelan lari aja ditambakne, yen gerah apa-apa iki tambakne ngono. Wis ben. Penyakit kok dibenke. Aku wayahe mati dhewe. Wong kene iki dengenane lah ya kaya jenek, usum nuwun sewu. Napa? Beleken. Nggih kanca kula nggih kenging kok. Lah iya. Beleken. Dek seminggu iki blobok iki wangel. Dilangi angel. Aku kok Mas Dirman. Oh, Pak Dirman PSAT. Umure 70. Nggih. Mas kowe kalingan tombo lawas kae. Roh. Terus? Apa Mas nggo beleken ngene? Uyuh. Teruh kae. Nggih. Pada esuk iki anget-anget pesing-pesing biyene. Tak go nglenthek. Lah kok kurang? Lah terus? Bojoku tak gugah. Ndang to sak cingkire. Ngono kuwi sing mandi iki uyuhe dhewe kok malah wong liya dikatutke ora. Doktere dhewe kaya iso nambani. Nggih. Anu Pak Dokter niki lah kok doktere pancaroba Pak Kirun. Oh, perubahan cuaca. Perubahan teko Nggih. musim kemarau rendeng. Nggih. Hati-hati. Nggih. Ki tak weni pupuh nek cara biyen. Pupuh. Saiki rohto insto. Oh iya, tetes mata nih. Malah ditukok jumukne kok Jepang Hirohito terus delalah Hiromikano ya wis ora. Wis sinden ya, Bah. No. Hiromikano sinden. Kok ditetesne. Oh, nggih. Virus lho Pak Kirun. Tolong ditutup, aja nulari putune, anake. Terus? Virus ki. Nggih. Carane Ditetesi ku Selasa sampean rene nek kurang padang. Jam 7 sore wong iki cek nemen aku balik. Lah kok doktere ya wis walah Pak Kirun aku ya kenek. Dadi doktere matane ya lara dhewe. Ngadeg 750 matane. Alhamdulillah. Monggo Cak Kamit, Cak Komet. Iki pasangan iso salin nggih, nggih. Ning upami Cak Komet niku jenengan Jakbah niku pas. Mergo nuwun sewu, lagak lagon suarane Lembanyol niku meh kaya Cak Bagio Suwargi. Aku wingi Heeh. ten Bojonegoro Lah, diundang ke Sebangpol Jatim nggih, sama Pak Wahono Bupati Bojonegoro. nggih. Iki tak siarne. Terus Sekian anak saya pelawak mulai Percil, Komet, Percil, Hengki, Nggih. Kuntet, Slentem, ya ta? nggih. TB, Yudo, Mondol, Joklitik, Joklutuk, Pelok, Selindro. Dari Padepokan Seni Kirun itu puluhan dagelan muda, maaf yang sinau neng Kirun. Produksi dari Patski. Sing 40% iso nerokne Bagio Komet iki. Muga-muga kowe gak ketularan seneng mendem. Sik tak takoni. Nggih, Tak takoni sik, lha pancen kaya Pak Bagio. Pripun, Mas? Malam Senin. engko kleru kaya ning Bojonegoro. Lha iki ben bener ngono lho. Malam Senin. Aku nang Sragen Lah ya ngono kuwi. Mlaku-mlaku karo tuku duren, ana arek wedok lungguh ijen, bareng tak cedeki. aku diduduk ganden. Alah pintere. Tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung ting tang ting tung tang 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 krek. Selek gede dadi apa, Le? Oh kok kleru kowe kleru. Kowe arep ngumpani ya kleru. Kowe nek Niki mboten tunggale semang ya to? lah iya lho kowe iki ya kleru nek. Lah sing ndi Kowe to? ndagel apa piye ra sandalah?
Bocah kok tapuk lambemu pisan kok. Lah aku ki penggemar depot Seni Kiron mbiyen. Apa kemare terus ndi bahan mok nggo ngumpani liyane terus aku ora tanggapan ngono kuwi. Niku ngelmu jenengan yen dingge anak putu dadine ibadah pahala kagem panjenengan. Bis po. Lho, jenengan Kok iso pahala lho. Enak Bis pahala apa piye? padha udur aku ndagel dhewe. malam Selasa. Bos alon-alon. Aku ora nyanti-nyanti. Alon. Ngene iki. Bocah kok pinter men. Nah terus lagi malam Selasa. Aja kesusu. Mulane karo Yogi Bagong ora lucu ya kuwi. Urung-urung kok semang. Ayo, kowe sing ngumpani. Malam Selasa Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku klopo ana arek wedok rambute dawa bareng tak cedheki. bake mara tuwa. Alah pintere. Bocah kok kaya ngene. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Wis mirip aja nusul sik ya Le. Boten kae wis ben. Biasane dagelan blonge coba peteram ya. Ora ngerti alamate ya. Alus malam Rebo. Ayo. Malam Rebo Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku sawo ana arek wedok lambine ijo bareng tak cedheki. aku dikroyok coro. Malah dadi kancane iso kok malah di Alah pintere. Tang ting ting. Anu Mas Yoyo iki jane ya kaya Ngoten iki piyayine iso ora kaya apa-apa iso. kaya bagio belajar. Nggih, nggih. Bocah alah tang ting ting ting. Bener tanggapan bunti dados anu. Ayo laris niku. Laris tenan masalah iki. Tang ting tung ting masalah kanca-kancane gambelian. Ndang gua encuk. Lang Kowe iki ndang muni dhewe nek wis ditangting tuh kene omongan pisan pindho kowe sing ping 3. Ala ting ting tang. Entang ting ting. Mayaya panjenengan ki wis laris tenan. Tenan. Dek ning slipi. Nggih. Alah atang ting ting tang ting sesonan. tang ting tang ting tang ting. Lah ngono ki den. Malam Kemis. Malam Kemis Aku neng Inggris wah adoh. Mlaku-mlaku karo tuku manggis ana arek wedok. ireng manis Nah iki bareng tak cedheki. kirek didis. Wah sik der lho si An. Ora nganggo kuwi. Kok pinter men. Putrane sapa iki? Putrane Pak Kolik. Ngono ki nek sing rawuhe Pak Bupati. Kolik wis mati arep nusul kok kowe. Putrane Pak Sing Hari. urip ae. Putrane Pak Hariwur. Medeni. Dagelan ra situasi blas. Putrane Pak Hariwur. Besok nek gedhe dadi apa? Dadi maling. Mantri. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Lah bojomu lara. Ya ngono apa piye? Wong sing lara beleki abahe kok malah bojone sing disuntik ora. Ben sehat kabeh kok ya. Malam jemuah. Cikno. Aku neng sawah Mlaku-mlaku karo tuku gabah ana arek wedok. areke mlumah Nah iki bareng tak cedheki. ngurep. Was-was ngono karepe. Mbok ya dibuka. Gak ben murep ae aman.
Lah aman sing mau buka kleru Manuhara. Wah, malah medeni iku. Malam Sabtu Aku ra metu. kuwi kleru. Oh, keliru. Mau kok nyatetne ra dicatetne. Sing ora metu Minggu. Oh, sing ditakoni aku kok, Mas. Sampeyan nek ngeyel nek sampean ora metu Minggu ya ora masalah. Aku Setu kae ra metu. Kuwi nek malam Sabtu aku neng cepu. Nah. Engko nek malam Minggu lagi aku ra metu. Ngono. Aku metu. Gum. Malam Sabtu Aku neng cepu mlaku-mlaku karo tuku tebu. karo caweta Guyang guyu bareng mok cedhaki. tibake maratuaku. Ya nyapa maratuamu ning cepu? Lah ya metu. Pancen omahe cepu. Lagi malam Minggu. Aku ra metu. Mbok metu. Gah ora kudu metu. Mumpung prai Minggu metu ngono. Wis sore mau metu iki. Mbok yo ngenteni. Bah, kon metu to, Bah? Heh, Kon metu kuwi lho. metu piye kok urung metu ae dipecat dodok kok. Iki metu dhewe. Malam Minggu Aku ra metu mlaku-mlaku ning jero omahku. terus caweta Guyang guyu bareng mok cedhaki. areke bisu. Berarti beda guwane. Beda. Beda to guwane. Nggih. Nek biasane, nek sing iki ya apal. Sing napa? Apa jinggot wis kagungan putra. Tro. Pak Jenggot. tak bacok ndasmu lho. Ndek wingi dereng mari dibacok neh. Apik lho iki. Apik. Nggih. Nek pomo kirun karo Bagio kawi tak dolarang. Heeh. Nek iki kowe cik murah iki. Magang. Mergo cik urung lulus kowe cik magang iki. Urung wong jasmu cik kegeden ngono lho. Karepe iki ya ben penampilan, tapi iki lho, heeh, ketoke ben penampilan. Lah, Ning ketoke kuwi ukurane Pak Agung Laksono biyen. Mok Pak. Pak Jenggot. aku nang Solo. Wis ganti tema. Wis kagungan putra Tro. larase. Tro. Sinden. Tro. Oh, tak wabah. Wis iso apa ora? Putra. Mau iso. Tro. Sinden. Ayo. Tro. Kowe iki jane iso apa ora? Jane nggih saged. Aja dhuwur-dhuwur. Tro. Malah kamblesen kuwi. Tro. Monggo bareng sinden. Tro. Kowe iki sapa ora? Saged. Pak Jenggot. Pak Jenggot. Malah angel iki ladenane. Karo Bagio malah angel iki. Wis kagungan putra. Tro. Cedak. Putra. Enak kabel luka apa ora, Mas? Nggih napa? Tak setrum cangkemmu. Putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cep menengo sesuk thukul dhewe apa jenggot Pijer nangis bae. wis Kagungan putra. tak potong sak yuta lho engko Wis kagungan putra. putrane Wis metu jenggote.
Pijer nangis wae. Umure pira? Anu, ya cek 15 tapi wis ngene. Pak Jenggot Wis kagungan putra. putrane Wijer nangis wae. amarga Mung wedi karo cingkote. cep menengo Sesuk cukur dhewe. tukul dhewe budhek kowe. Lah iki nak tukul terus cukur. Malih ngono. Tak golekne misih. Sik. Napa? Rungokno iki top-tope wong. Wah, iki. Nek sinden kae urung berbobot, nek iki berbobot tenan. Penyanyi kondang sak Jawa Timur. Hadir malam ini. Oh, piye to? Apa kuwi nek wong anu? Ya ta Sinden-sindene opo? apa kuwi? Ya iki ben metu. Tol jae nak jae jatuh. Untuk jare banyak. Tol jae nak. Kuntul jare banyak ndoke bajul. Abang-abang Gendera longgo. wetan titik klambi abang wadak pupur kene nduk jedak mbah kene kene Wilujeng dalu Pak Dalan. Nggih wilujeng dalu. Napa jenengan sing asmane Manohara? Kula mboten gadah mano. Kula namine Lucy Sapi. Kok iso sapi? niki jenenge Lucy Limosin Brahman. Brahman kurang gede Hmm. anak kula Ponorogo sehat ya nduk Alhamdulillah sehat, Bah. Nyuwun pangapunten, Bah. ya Kula mriki wau sakjane duwe perkara. pekarane Kalih munyuk niku lho. wong tuwek ra melok apa-apa nadyan to anak polah bapa kepradah saiki ya urusana dhewe aku mung butuh penyelesaiane Padha kula nggih butuh penyelesaian. nek Dene kowe iki ya butuh amplop barang ora penyelesaian tok niki nyuwun pangapunten lho, Bah. Ya. Nyuwun pangapunten. Nyapa? Nyapa? Piye? Nyapa? Pertanggungjawabanmu ki piye? Lho, lah aku ya wis berbuat apa kok ya? Boh Lho, ngerti nyuwun Pak piye Sik. to? Mas Dalang Dalem. kurang ajar Kok- dagelan seniman Nggih. seniman yang panggung iki dadi tata krama ngetengi Lucy Lho. Lucy mbobot perkara kowe Aduh. tanggung jawab Aduh piye ki? aja macem-macem kowe Lho. tabuk lambemu menenge Kula niki metengi Lho, metengi kowe Lho. Bah, mlebu kula ki mboten meteng. ayo tengono Oh, Piye lho jane? lah ora metenge Aku ya dengak. duwe malah provokator malah ora. Nyuwun sewu, anake jenengan iki badhe ngendikane badhe tanggung jawab kalih kula jarene badhe ngrabi kula. Tak enteni sampe yah mene kula ngantos njlebut kok bake ora dirabi-rabi. Ngono e kok ya omong. Ngene lho, sik. Aku tak ngomong. Ngeten lho asline. Bah. lah iki Asline ngeten lho. saurunge tak urus nembang odik kowe ben ayem atimu sak lagu Lah. mergo dinteni Lah. kok Siap. perkara iki berlanjut Nggih, oke siap. Niki arep nembang apa petingane kalih Madangkara. oh Nggih. ya Spesial ulang tahun Spesial Golkar ulang yang tahun Golkar. ke-61. Yang ke-61. Nah. Nggih. Menika Pak Bupati rawuh. Bapak Bupati Nggih. selamat malam. Mereka dirawi para
pejabat wonten ing Jawa Timur. Oh nggih niki. Pak Ali Mufti. Tokoh nggih Pak Ali Mufti. Mufti. Wonten Ponorogo, Mbak. Oh nggih Bapak, selamat malam. Tadi malam sampun pinanggih semoga sehat selalu. Menika ada ibunda saya Bu Atika Banowati dari Romo Widodo niki budayawan dari Kota Nganjuk beserta Ibu. Kertosono Romo Widodo. Bapak Bupati. Romo sapa? Romo Widodo. Radek lali suwi ra ditanggap. Tapi mau aku wis ya napa? Diparingi tinggu ngopi. Matur nuwun Romo Widodo kali Bunda. Makasih. Teropku jek apik lho Pak sewonen no. Menawi Pak Lurah ngalih wau ngersakaken bajing loncat. Oh siap. Jenengan napa monggo derek. Engko ae bajing loncat engko. Saiki Lucy ben ngetokne sing alus sik. Wis karepmu nduk. Ini ciri khasnya karo madang karakae no. Nggih. Iya. Niki seniman handal sedaya. Endi Cakno? Wah, Cak. Nyapa? Wedakan, diwedaki tambah mbulak. Bawa nggih, Mo. Nanggap madang koro iki murah tur ya open-openane gampang. Oh iso. Kelakne koroe ra wis madang. Jendek, jendek. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur linsem yen akeh mutan. Iki mau mari lungguh ndi to kok suwemut tok. Endi to, Mas? Iki Casmu kok kegeden kaya ondel-ondel. wis meneng gegeden pancen yen dadak. Nyun pangapunten Mas nggih. Lek Mas Cahyo niku lak piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen ketawis bagus. Abah niku lho sampun yuswa tapi kan piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen tambah saya enom. Lah niki lho. Jujur mawon. Lah nggih pripun? Tiange wireng. Nggih, Gawe kuning. jas kuwi tambah peteng dedet. Kula dhewe Ngenyek Lho niki lho kenyataan kok ngenyek ya napa? online. Online. Saiki skincare. Lah alah napa? Rong wulan kepungkur ki di skincare raine. Glowing putih Niki. terus kapok. Lah kenapa? Dilokne tanggane. Komet raine kaya kentol kena knalpot. Dadi sing putih raine tok terus. kula irengke malih. Waduh. Oh iya. Layak. Aku Male dhewe kaya ula weling. kok. Tapi sampean yo apik kok ya apa mau duwe bojo aku. Nyapa? Lho, aku kan rada resik sithik ngono, memperbaiki keturunan. Wah, ya ora padha karo nyediani tangga. Lah kok iso? Awake dhewe tanggapan laris. Lah engko aku mikir nomah piye? Nyapa? Bojoku wayu pangan wong no. Ora apa-apa to sing penting entuk hasil. Lah, setuju. Lho tamak anakmu. Iya, Mas. Lho, pripun to jenengan iki kok malah ngajani kaya ngono? Ora ngono sepurane. Kowe iki ya wis syukurana aja engko nek entuk iki komet ireng kowe putih. Terus dadiane anake yo napa? Paling ora digoleki Pak Kapolres. Lah kok ngoten? Engko penyeberangan zebra nggo cat ning aspal kae. Anake Loreng. jenenge lorek. Iya. Teko ndi mau? Lelampan. Lalampahan kangka wuri Numpang. Nah. Mana moci. Terasna tolo sepira. Ilang ngong. Terasna tolos semonten nggih.
nadyaning gubuk Mangga, gubuk asmara nggih. Ala Mbak Lucy dan juga Cak No. Ayo, enggak. Cacos. Padang Karamase. Tulisan warna abang tanda isih perapat jenenge gubuk asmara biyen gawe mas tak domadom tresno tanapa bantala tanapa krasa Gubuk kae
Ayo. Cak Mas Noval sarjana seni kondang saindenge Nusantara. Joget polahe kaya lele digedik. Sakek pintere sing ngendak. Kok biasane ya. Sik to. Engko sakmono ambane nyapa tekan kancane. Sik to, ilah aku kan manut sing ngendang lho, kae sakek pintere kae sing ngendang. Kowe iki lemu ngelokne Lucy kuwi lho. Lah Joget polahe kaya lele digedik. Lah iki nggih melu-melu lho, Pak. lele kok digedik lho, rong mok gedek matil ndasmu. Sik to, kae mbok obahne apa Mas Noval iso tangan. Jajal lho. Sesuai kendang. Sesuai kendang napa mas saged lho, Pak. Ayo. Lho. Cadatan sakjroning ati. Tanah lontor. Saya marah. Ya, pinter. Piye ta? Kok ngono? Pinter ta? Cobi, Pak. Ora. Sampe ngono tok. Wong aku. Contone mah lho. Wong ora muni kok. Mas Noval ki sembarang kendang. Iya lah tapi mung tangan kowe muni lho. Lho, aku kukur-kukur. Wong kok aku ki lho karo lungguhke Noval ki iso. Cobi, Pak. Cobi, Pak. Loh. Kenapa kok enek ngene e, Pak? Nguyo. nggo tombo Kowe belem. jajal, sakomet. Ayo. Gak iso. Met. Kowe iki 750 aja ngisi-ngisini koordinator. Piye ta yu? Sik tok sampean koyoke duwe anu ki. Piye ta Dik? Dramteke. Nah sampean. Dimatne tenanan. Sikile. Bokonge. Kowe Lho, ngene muni. Tuwek wonge. Nah, Tuwek Iki ki lho. wong. pancene tuwek. Iki tuwek wonge. Nggih. Tapi kencing manis e dhuwur. Ngene lho. Cekelen, yo. Ngono, abah iso. Pancene karawitan madang geden iki Mas sing ngene lho Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho Mas, Mas No. Mas, mata sik madang kok. Ora sopan. Ora sopan. Pripun? Ya paling ora ki kaya wong kae nyawer. nah, Sir Basuki mau piye? Contone misale, contone gampang e. Palang kekek, Mas. Dong tak. Palang kekek. Jaluk. Ora ngaring, Mas. Leh mung wae dhuwit ki ya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk apa ngono. Ayo. Apa kata-katane lho? Orek-orek. Lah ora-ora dhuwitmu pira? Dhuwitmu receh lho. Ora rungokne iki lho. Enak bae. Mas, nuwun sewu jaranan, Mas. Pak Tulung. Mas, Duweke siap nih. nyun sewu.
Pancene madang gedhen iki iso. Apa kaget aku. Saking tilikne. Ngono en njaluk disemak lho. Ya. Ini duwe kekeliruan awakmu. Nyapa? Duwe salah karo cah-cah iki. Pancene senengane sabotase nak karo aku. Aku nek ketok bagus nek ngono gak patek ikhlas. Pancene Bocah kae main deknane kaya ngono piye-piye kowe nek ketok piye? ketok ganteng. Ketok ba. Bagus. Ya cacah ki yo minder nek pancene kowe iki ketok kakus ki bocah-bocah ki Bagus. gak patek setuju. Kakus. Kurang sabait iki. Ayo Nduk, terus Nduk. Cedhatan sajroning ati. Datang lontor lo Mas saya ati lo Mas. Aku kowe dadi karma marga lare ning gumbang asmara. Tepuk tangan Lucy Brahman.